min mana kiki Umar bin Abdul Aziz itu. Dia ngetikan begini, kalau cek eling makale. Innali nafsan tawwaqah. Saya ini punya nafsu yang sangat-sangat bronto. Bronto itu nak cinta, nak seneng itu rasa kebendung. Umar bin Abdul Aziz itu ganteng, anak rojo. Wong berwong wedok seneng dekne wong calon putra mahkota. Bareng dekne dadi khalifah wawake kurun teh. Padahal pas jabat. Kita kok kena opo sampean saiki kok puru padahal jadi presiden. Innali nafsan tawwaqo, karena saya punya nafsu sing sangat beruntung. Aku zaman nom sekali seneng cawe itu kudu kasil dari bujuk. Saiki aku ya kepengen bus warga kudu kasil. Dina rino poso nak bunyi tahajud. Kok aku innali nafsan tawwaqo. Ora koyo ku seneng duit tenanan bareng seneng tahajud tak kobri. Oh iku gak priya iku gak di selera blas. Seneng duit tenanan, seneng cawe itu tenanan bareng seneng pangeran sholat be angop. Kewani angkop ngarepe pacar murah wani. Tan nom-nom saiki pecundang, seneng ape pacaran muacak mlicit wapi bareng pe salat be angop. Mestine nak kowe dhe nafsu sing tawakoh, sing bronto. Harus fair. Nak bronto cawe do wae kowe siap-siap seperti itu pemene bronto mbek suwar. Itu hebat Umar bin Abdul Aziz kan innali nafsan tawakoh. Saya ini sekali dhewe kesenengan kudu kasih. Aku zaman nom seneng cawe do kudu kasih. Saiki aku wis tuwa kepingine swarga kudu kasih. Nak rino niku poso. Nak bengi niku tahajud. Mboten wani mangan gajine wedi nak ndekne dadi amir mukminin ora sukses. Mulane tenggene kitab-kitab diarani komisil kulafa, khalifah niku sekawan. Ana khalifah dinasti tabi'in, tabi'in utawa tabi'in ya namung sinten Umar bin Abdullah. Lan disebut apa ya komisal kulafa, gelar napa ya komisal kulafa. Sampai jadi misalnya kata sekolah, kalau sebagai wong alim, pengen tenan umatnya Nabi ini bisa ngaji. Sekali ngaji, dia seneng tenan. Kalau lorolah nak ngaji, dia mari seneng tenan. Tapi nak urusan orang ngaji ini, kalau rada tersiksa. Coba muni seneng tapi orang sidik berai. Nanti kalau ambil kiai-kiai yang lorolah berai ini, rada engkar. Kok bener ngaus, nembe sakit. Kalau rada padahal pas nembe sakit, salami tembelak ditompo. Mesti ini kalau bener sakit nambi, nembe sakit kan menjadi fair. Pas mulang sakit juga alasan prei pas disalami tempel sakit lah nompo cara kula rafer cara kula lho ya tapi sampean wis anut cara kula rusak wong akeh paham cara kula iku ya biasa wae nak lara sik kuat mulang nggih mulang wong mulang ora kudu teng majelis cari teng rumah sakit sampean lara kan iso ngaji mek sing ngene iki tak kiye pe ngomong apa ora ngomong ngaji wong ngaji di mana saja kapan saja. Karena tadi innali nafsan tawakoh, saya punya nafsu sing sangat bronto. Saiki tatuku nafsi ilal jannah kata beliau. Saiki nafsuku bronto ning swarga, maka saya akan menghalalkan segala cara. Diri saya akan saya pergunakan dengan segala cara untuk menuju napa? Swarga. Lha niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane iki orientasine ning pengiran. Lagi rumusnya apa? Fadkhuli fi ibadi. Kau yang ngerasa bener-bener mau jadi kawula ning kene. Kawula ning pangeran, ojo mentang-mentang juga terus ngatur-ngatur wong sak enake dhewe, mentang-mentang wong alim sak enake dhewe. Kudu mlebu fadkhuli fi ibadi. Apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah kemawula ning kene. Jadi misalnya ke sholat, ya mergo diperintah pangeran. Budak kok kakean nafsu. Saleh ke dadi budak dikongkon masak majikamu masak sate terus kok pengin kok aku entek 20 sunduk itu sopan ta ora? Ora sopan. Nek nah, budak tenan kon masak sate ya masak sing tenanan engko majikanku ben mangan sing enak. Ora kok kowe pengin mangan, padha ke nek kepengin mlebu swarga ya salat sing tenanan tapi rasa bayangno mlebu swarga. Nek wis fatkuli fi ibadi engko lagi fatkuli. Jadi iki wong ora kepengine langsung swarga. Tapi status kehambaannya tidak ditata. Kalau kalian melihat, orang sekarang tuh ingin masuk surga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Padahal urutannya kan fat kulisi ibadi, kue ku dedio kawulaku, sing ape, sing ikhlas, sing orientasi ini ilawah, lagi buat kuli, jangan. Lainnya, ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatam mardiyah. Urutannya apa?
fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannah. Kalau saya ini diwalik ya mulai saya ini nak sholat senikmati sujud. Nanti sekali sujud senikmati Allah matur nuwun Gusti jenengan nedir kula sujud. Kayak apa celaka saya kalau saya tidak sujud jenengan. Bar sujud terus imame ngadeg Allahu Akbar. Gusti kula siap berdiri demi nangtung perintah amar ma'ruf nahi munkar. Jadi ngadeg ku niati posisi Anda berdiri siap ngemban perintah. Bariku ruko ya siap sungkem ning pangeran. Bariku ngadeg meneh muni Rabbana lakal hamdu mil samawati wa mil ardi wa mil ma syi'ta min syai'in. Semoten terus nganti salat selesai. Nak salat wis selesai lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iku berhak selamat. Nah, tapi nak salat temu ora karu-karuan mau demi ngeloni widadari mau wis. Mulane iki rai-rai raswarga akeh nang kene. Perkara kita salate jek model. Ya tapi iso ditoto, wis saged napa? Saged napa? Toto. Mulai maghrib latihan ditoto. Gusti perjanjian baru. Gawe apa? Perjanjian. Jadi orang perjanjian nama deh, Pak. Ini sholat mun model perjanjian, Pak. Baru mun ini demi jenengan Allahu Akbar. Cari malaikat tenak nih. Malaikat itu serah percaya, Pak. Sampai mana serah percaya. Gak meyakinkan.